mana? Oh ya, yang punya Pakul Kopi. Spesial Om Amsar. Sumripit angin ratri tansah nganteni setyon raja ngadalangi hati amarga kapidalang wayah disepi tansah anggrati tekamu duh yai. Ayo dong Mas Kopi, siapa namanya? Siapa namanya? Mas? Mas pacar? Mas Dar, ayo monggo Mas Dar. Ini Mas. Mas Apit, Mas Apit, Mas Dar. Kopi Mas. Kopi nih. Susu. Enak warung. Tati sawer Mas, tati sawer toh, pintu samudra pasang, kang tanpa angan tresno kumringes liramu, sayang, cahaya neng bulan kang sumunar, biar ing tawang yang sliramu kang dadi spesial Mas Dar. Loh, ganti sing sitoke. Mic-nya satu lagi mana Pak? Yo, yang punya kawin kontrakan. Keluarga besar dari CP Musik. Iya, yang punya kawin kontrakan. Keluarga besar dari Tangerang. Keluarga besar Tangerang. Yang mana Kakak? Belakang yuk. Iya. Aduh, adindaku sayang. Para cantik wajahmu yang ku kenal.
Kaina. Kaina. Bos bakso, bos bakso. Bos bakso masuk. Masak. Bos pokoknya. Pantes ogelane penak kulino gawe Bos menolong. bakso. Terima kasih Kaina. Oke siap. Siap. Tuh adindaku sayang. Paras cantik wajahmu yang ku kenal. Cantik. Tak akan hilang walau bintang di sebelah cintaku hanyalah untukmu seorang. Kakak Ina. Goyang. Terus aku iki mencoba selalu ono maneh sayang Amerika sini yo mau kawin kontrakan. Wah senyum. Ayo sikat bos bakso. Kainem. Iya masa namanya Inem sih, diganti. Siapa diganti siapa? Oh kakak Lia. Oh Lia. So ini Bojone kok masa Inem bae. butet. Goyang lagi Kak Inem. Wah sikat. Terlanjur cinta mati kau yang ku sayang. Izinkan cinta ini bisa ku perpanjang. Tak ada lagi istilah kawin kontrakan. Berapapun mas kawinnya kan ku bayar utang. Alasan kawinan dicegah oleh komandang siramu tangisan dan haru aku nyawa. Akhirnya aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk abang. Akhirnya aku jatuh cinta beneran. Cintaku ini hanyalah untuk abang. Matur thank you terima kasih. Terima kasih Kak Lia. Biyen kepodo yen akhire ati iki sing tiremo. Kabeh iki ora sing tak jaluk. Jare wong tuamu wetone ora gaduh. Lagu ini dipersembahkan oleh Kita kasih spesialnya buat dulur-dulur semuanya sehat selalu yo. Dia pengen kebunah. Adem ning kono ya. Ya masih barang campur sari. Sakno, sakno. Cara foto di jantung. Wis kadung sayang, wis kadung berjuang, hati wis nyaman.
100% di lantai 1. Jangan lupa sayang anak. Kembali diskon di akhir bulan Februarian untuk memasuki bulan puasa tentunya. Jangan lupa yang belum nyawer, mari yang menyawer. Pokoknya sambil menanti atensi dari dulur-dulurku semuanya, semoga terhibur bareng-bareng bersama Sekar Budaya Campursari, Cerah Foto Production, WNK Audio. Sewu kutha wis tak liwati, sewu ati tak takoni, nanging kabeh padha ra ngerteni lungamu ning endi.
dodong senadyan sakedheping mata. Matur nuwun sing duwe jamu iki tanggo tombo kangen sroning dada. Gang cinta bareng-bareng Sekar Budaya Serah Foto Production.
tepuk tangan. Ya. Ya sabar. Sabar wong kalah ki kudu sabar, ya toh? Yo. Kamu kan ngopo ki? Tugasku apa Mas? Hah? Tugasku. Tugasmu karo Lek Loso. Tugase. Ayo karo Lek Loso. Adine almarhum. Apa ora kelingan biyen genggam tanganmu Spesial buat keluarga besar dari almarhum curhat Kak Rizal. tentang mantanmu ning saiki kowe ninggal aku. Aku pamit sayangku. Tak coke genggamanmu. Ayo Mbak Yubu, monggo. Matur suwun wis mayungi gresik utanku lan ngancani kesepianku ini. Sikap Terus ku ngomong aku ngancani selama ini. Yen akhire kowe milih bali ning bojone. Seko mangan nganti nurut kawane dalan tak turuti berharap iso duweni wis tak korbanke waktuku. Isih apa? Isih wae kalah karo mantanmu. Mas Ojo, ayo. Aku sing kleru ngerteke sikapmu. Terus ku ngomong aku ngancani selama iki. Yen akhire kowe milih bali
awakku sing tadi pilihanmu. Opo kudu masa lalumu. Spesial buat Bu Haji ya, yang punya lagu Pupus Sing Nelongso. Ya, pindah ke sini mana Bu Haji? Wes, ada di sini. Opo iki satenane takdirku sing jawabke seliramu beta kadung mati rasaku, tulung rungokno tangisku, becike kowe lunga saka uripku. Paribasan rangge kowe tega gawe lara marang tresno. Bareng-bareng Mbak Yati, monggo kita kasih lagunya dulu Bolo. Haji, yang punya spesial buat Bu Haji. Sehat selalu nggih. Sifatku saiki wis beda, kowe ninggalke aku mentingke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna kaya lumut ing pinggir segara.
Thank you, terima kasih. Hujan ning sih. Eci. Ibu nyanyi ya. Kali sinten? Oh, kali Pade. Tenanan ora. Yo. Kopi, kopi. Spesial Bu Haji.
bersama Sekar Budoyo, Serang Foto Production. Siang pan toro ratri mong eling manis sing
Nah, kalau namanya Pak siapa tadi? Pak Kardi. Kakak mic-nya satu lagi boleh. Mas Gondes. Oke baik. Yang lagi satu. Kowe pas hati ambil